panganane awakmu ya gak ngerti ya. Panganan saya semua suka. Panganan apa sing dipangan malah nyokot? Itu Panganan apa sing dicokot malah nyokot? anu, apa kuwi jenenge lombok? Salah. Dicas ngono terus Ora iso. apa Bas sampean Bas? Bakwan. Salah. Jang goreng. Salah. Lember. Salah. Jang goreng. Salah. Lember. Salah. Jang goreng. Mulek kae. Cenil. Salah. Katok. Apa kuwi? Jang goreng. Rempeyek. Peyek. Peyek. Kok peyek ora? Peyek dirubung semut. Cokotan ya malah nyokot wi. Ngono ya. Iya tadi. Piye mau Dek? Peyek dirubung semut. Panganan apa sing dipangan malah nyokot? Peyek dirubung semut. Terus nuwun sewu tak tekoki awakmu panganan ya roh. Roh. Nogosari roh. Ngerti? Sembarang roh. Tahu dong. Berarti tahu mangan. Ya tahu. Panganan apa sing bungkusnya ning jero panganan? Nogosari. Oh, dudu. Madu mongso. Dudu bungkusnya ning jaba. Lemper. Lemper bungkusnya ning jaba. Madu mongso. Bungkusnya ning jaba. Nogosari. Bungkusnya ning jaba. Lemper. Lho, bungkusnya ning jaba. Madu mongso. Bungkusnya ning jaba. Nogosari. Lemper ngono kuwi mesti. Bungkusnya ning jaba kuwi. Ayo apa Mas? Ayo panganan apa bungkusnya ning jero panganan ya. Nogosari. Alah podo ae. Nurun aku. Ya nurun lemper. Lho padha nek. Ayo Jasal. Ayo. Panganan apa bungkusnya? Madu mongso. Lah alah podo karo kene. Panganan katok. Panganan apa sing bungkusnya ning jero panganan? Karo. Kuwi panganan salah kedaden, Dek. Ora enek ning donya kok panganan bungkusnya ning jero iki gak enek. Mesti kudu ning jaba, Bas. Kuwi berarti sing gawe pekok. Berarti jenenge panganan Salah kedaden. Oh Kuwi iya. gak kena dipangan, Bos. Mangan mesti celoloten bongko sing mangan. Ndok apa sing paling enak? Ndok apa sing paling enak? Nogosari. Salah. Lemper. Salah. Madu mongso. Salah. Apa? Ndok apa sing paling enak? Nogosari. Salah. Lemper. Salah. Katok kowe. Katok. Apa? Pitik anu ndok pitik. Salah. Ndok pitik mangan Nogosari. Salah. Ndok mentok. Salah. Ndok mentok jero lemper. Salah. Oh ya. Lah iso. Apa? Ndok apa sing paling enak? Ndok apa, Dek? Ndok dikukur. Isuk-isuk enak Dik. Tahu dadi manten. Tahu aku. Gaya adat ndi? Jawa padha karo Mbak Eman. Oh, awakmu wong Jawa gaya adat Jawa. Jawa, heeh, Jawa. Yo gawe blangkon. Ora helm, bojoku helm, terus aku kresek. Tak tuwapuk. Lah wong kaya yo kabeh adat Jawa ki sing lanang blangkonan, sing wedok ki ya gelungan. lah sapa ngerti modern Ora, yo ngono kuwi lho Mas. yo kalungan kembang. Nyapa to arit no penake. Yo kembang ngene blangkon tak tuwap. Ora roh lah aku mantenmu ora teko ngono kok ora mbok undang sesuk tak kei kasete, sesuk tak kei sidine enek. Tenan. Yo nyengkelit keris. Nyapa keris pacul dadi nolang ngono lak mlaku. Lah mlaku tolang-tolang nyambri Yo wong tak percaya to bocah iki. Yo kene keris blangkon ya ta. Oh, alah. Kene kembang melaku temak ngono. Yo nganggo jarik ngono kae. Yo no. Dibebetne. Yo nyapa dibebeti ditaleni tok karo kresek Indomaret yang rusak oh Lah enak. kaya wong ngunduh pelem Alah, tadi. yo percaya to bocah iki. Yo jarik ngene iki jarik selop lho. Bakti Lah, ora roh ae. Sandinu kuwi lho. Sandinu. Mlaku bareng. Yo no. Ya diring tamu. Nyapa tamu rame kirik dadi jenggong mburi. Dene nyatai pengulu barang. Kireke pira Dik ini Caca? 10. Gak kurang akeh to. Alah kok yo percaya to. Yo wong teko Banyuwangi karo teko Blitar dadi siji. Mlaku bareng. Glunting tak ting glunting tang ting glunting. Bandem-bandeman Dik. Iya lho, Dek. Gawe suruh. Mah bataku no. Ciet bojoku bongko ae. Lah bak sido dadi manten go ning rumah sakit Arene pas tak pateni. Lho lah dadi mantene kapan nek Somben ya. Lah ramune wis kadung akeh lho Dik. Yo suruh tak antemne suruh ki lho sing Lah ditak. jare bataku. Bataku apa suruh. Aku bareng. Suruh tapi Glunting koyo tak bataku. glunting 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 tak ning sore karo pagung. Ya. Awakmu yo ngideki ndok. Nyapa ndok? Lah apa? Apik teleke no, didek terus diusap-usap ning mara tuwa. Lah jlembret kabeh anu ning tamu gak doyan mangan. Tamune pedoyan mangan. Takon apa nyek kowe iki jane? Lah aku ora roh lho Yo manten. ndok dibuntel kresek. Seret. Terus dikene wong-wong. Mlaku nek glunting tak ting nunggu ning